Lenggah nggih. Lenggah, Bro. Sing lenggah tak dungakne rezekine lancar. Sing ngadeg kae umek kae ora lungguh-lungguh tak dungakne bokonge udunen. Soale nek ngadeg nutupi sing mburi nggih Bu nggih. Monggo lenggah sing nganteng. Ngeten lho medongkrong. Nggih mboten napa-napa. Sampun saged dimulai napa dereng? Sampun lenggah sedaya napa dereng? Ngapunten, niki pancen mejane kosongan ngeten iki nggih. Pancene carane wong Temanggung niku pancen kosongan ngeten iki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih mangke sedaya jawab nggih. Ngucap salam niku hukume sunnah tapi jawab salam hukume. Kula ngucap salam tenggene jenengan, kula angsal ganjaran. Jenengan kepireng salame kula tapi mboten jawab dosa napa mboten. Sedangkan di dalam salam itu ada saling mendoakan. Kula ndongakne jenengan, jenengan ndongakaken kula. Ngaten nggih? Kula nderek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai, para asatid wal ustadzat, segenap pejabat pemerintah, segenap warga desa Keropokan, Gerobokan, hah? Kedobokan, ora ana tulisane, Mbak. No, sanes Telaga Pucang. Oh, dusun Telaga Pucang, desa. Oke, sabar toh sabar.
Oke, jajal. Dusun, oh dusun Kedopokan, desa Telaga Pucang, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara. Ingkang kawula hormati segenap tamu undangan ingkang tumut hadir sakmenika. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Simbah Kiai Haji Abdul Jalil. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Mahim Zahri. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Musleh uga Bapak Kiai Yusuf selaku Ketua Syuriah Lantan Fidyah Ranting Telaga Pucang. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Sujani, Bapak Kiai Sinwan Soho, Bapak Kiai Sinwan. Ingkang kawula hormati tumut hadir ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Sekretaris Desa. Ngeten iki Pak Kades hadir napa mboten? Hadir nggih, teng pundi? Di mana? Teng pundi? Oh, mrika. Nggih nggih. Murah senyum teman Pak Kades itu. Ingkang kawula hormati, lho nggih lho, jarang kula kepanggih Pak Kades murah senyum. Biasane Pak Kades ki metutut. Lha jenengan lho Pak Kades murah senyum ngadeg ambek ngangkat tangane, tepuk tangan kagem Pak Kades. Pak Kasun ingkang tumut hadir. Mriki wonten Pak Kasun nggih? Oh, ndak ada. Ingkang kawula hormati ingkang ikut memeriahkan pada siang hari ini grupe asmanipun Dewangga. Oh, Dewangga. Dewangga musik saking Temanggung. Wis lho ora ono sing jawab. Ingkang kawula hormati sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyin sareng-sareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab jasmani sehat? Rohani sehat? Sederenge kula badhe nderek tanglet rumiyin. Biasane tiyang Temanggung nak pengajian sediluk nopo suwe. Kula mboten tanglet kula sakniki, maksudnya biasane diluk nopo suwe. Nggih pun nak pancen kuat suwe berarti jenengan sing semangat nggih. Dalam kondisi apapun sehat, sakit, sedih, susah, bahagia tetap alhamdulillah. Soalnya ngeten Bu, kathah tiyang ingkang boten saged syukur. Kathah tiyang ingkang susah ngucap alhamdulillah. Amargi napa? Melihat suatu kenikmatan niku hanya tentang uang saja. Hanya tentang harta saja. Nek oleh harta nembe alhamdulillah. Padahal ngapunten anggota tubuh yang lengkap, tubuh yang sehat, jenengan budal meriki ora kurang suatu apapun, acarane berjalan lancar, niki nggih alhamdulillah. Ngaji awan, alhamdulillah. Kepanasan, lha kok sing mburi mboten kepanasan no. Saged ngaji bareng alhamdulillah tambah ireng. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu.
Sampun kenal kali kula napa dereng? Oke, sampun napa dereng? Sing dereng tepangaken dalem asma Umi Laila. Dalem saking Surabaya. Surabaya niku Jawa Timur. Nak iki nyapa bapak-bapak nang kene iki. Wedi aku sawanen aja. Dalem saking Surabaya. Surabaya kalih Temanggung asline basane meh-meh sami, nggih. Basane meh-meh padha. Tapi sudah pasti ada bahasa yang berbeda. Mbah sithik, mbah akeh mesti ana logat atau bahasa yang berbeda. Bek menawa nanti ada bahasa yang berbeda atau yang jenengan tidak ngerti, maka jenengan tanglet mawon mboten napa-napa. Nek ana basane sing beda kok ning kene ternyata mboten pantes, kula nyuwun agungipun pangapunten kawit awal. Ngoten nggih? Soale Surabaya kalih Temanggung niku nggih diapa-apakno ya tradisine beda, basane beda. Nek wong Temanggung niku basane kasar, nek Surabaya alus. Nak jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti kula di HP, pasti tahu bahwa setiap kula mulai pengajian, kula selalu ada sholawat yang tidak akan kula tinggal, berusaha tidak kula tinggal, kula istiqomahne khusus sholawat niki. Kenapa? Karena saya berusaha istiqomah. Jenengan nek kepengin dungone mandi, semerap mandi, mandi niku kancane wong-wong ki senengane garaya aku kok. Mandi niku manjur. Nek wong kepengin dungane manjur, dungane mujarab, caranya harus punya istiqomah. Istiqomah itu apa? Suatu amalan yang dilakukan secara terus-menerus, kontinu dan konsisten. Ge istiqomah niku nek diomongno pancen gampang, tapi nek dilakoni angel. Makane ngapunten kula berusaha istiqomah. Kula biasane keluputan ora maca selawat niki nek pas kula lali utawa pas kula gupuh. Tapi khusus sholawat niki, mengke kula mboten diiringi rumiyin, kalih musik mboten diiringi rumiyin, backing nggih istirahat rumiyin. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, mangke kula diiringi malih kalih dewangga musik, mangke kula minta tolong diiringi ngoten nggih Mas nggih. Tapi khusus sholawat niki mangke kula mboten diiringi rumiyin, fokus tenggene suarane jamaah sedaya sing khusyuk, sing kompak, sing khidmat. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat, sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala ilahi salimil
minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Mugi-mugi barokah acara siang menika ndadekno kula jenengan tambah sugih kabeh. Amin Allahumma amin. Sederenge kula lanjutkan, ada dua hal yang ingin kula sampaikan dan kula tanyakan. Sing pertama, sing sambutan terakhir wau sederenge kula cewek sinten? Ibu sinten? Ibu Nadia. Niki nggih. Ah, Masya Allah, nggih soalnya wonge ayu kaya aku. Lah kok ora terima lho. Dadak ora terima. Lho, kula niku seneng Bu, nak delok ana wong ayu terus murah senyum kan kula demen ngoten. Delok iku. Lah kok melu barang. Demen kula, niku sing pertama. Sing kedua, kula nderek menyampaikan, ngapunten jenengan iki keleresan sing ngisi acara penceramahe estri. Nek mriki basa wedok napa? Estri nggih. Estri. Wedok, wong wedok. Sing penceramahe wedok. Ngapunten, wong wedok niku kan terkenal ruwet nggih. Kekarepane kathah nggih. Nggih. Kula nderek ngapunten. Kula niki gadah asma. Dados celak kali wong rokokan saitik ngoten ora kuat suwe ngomongnya. Sedangkan kula ngomong kan butuh tenaga, butuh mikir. Kula angsal nyuwun tolong sing rokokan jenengan minggir yen. Nggih, minggir yen nggih. Dadi jenengan sak kersa badhe milih rokok apa milih nyawang aku. Nggih, monggo mboten napa-napa jenengan rokokan riyen tapi minggir yen nggih. Nak wis aduh hilate sepet iki koyone minggir yen. Ngoten nggih? Oke. Pun lanjut sallu ala Nabi Muhammad. Dados acara siang menika dibalut dengan judul nggih menika memperingati Isra Mi'raj. Leres nggih? Dadi Rasulullah itu pernah ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya. Rasulullah niku nate ditinggal kalih dua orang kecintaannya. Sinten niku? Yang pertama pamanipun Kanjeng Nabi sing asmone Abu Thalib. Abu Thalib ini paman kesayangannya Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Abu Thalib niki orang yang selalu berjuang harta, tenaga, pikiran dan selalu menjadi garda terdepannya Kanjeng Nabi. Gek ngapunten, zaman riyen wong kafir sapa sing wani karo Abu Thalib? Kabeh wong padha wedi karo Abu Thalib. Soale Abu Thalib niki pimpinane salah setunggal kaum sing tersohor dan sangat disegani oleh orang-orang kafir. Nggih menika kaum Quraisy. Kabeh wong padha wedi karo Abu Thalib. Makane nek ana Abu Thalib nate ngendikan, sapa sing wani nganu napa nggih? Sapa sing wani nganu Sopo sing wani memerangi Muhammad, sopo sing wani jahat karo Muhammad, dia akan berhadapan denganku. Nak bosone wong saiki, nek awakmu kate nganu dek nganu maneh. Nek awakmu kate merangi Muhammad, langkai dulu mayatku. Ngaten.
Dadi Abu Thalib niku sing bagian dadi garda terdepan. Abu Thalib niku sing bagian belo Kanjeng Nabi. Niku sing pertama. Yang kedua, Kanjeng Nabi nanti ditinggal kali istri kesayangannya. Nggih menika Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niku nek kali Kanjeng Nabi, Masya Allah berjuang tenaga, pikiran, harta. Gek Sayyidah Khadijah niku sogeh banget. Nek cara wong Surabaya sogeh. Nak basa wong Temanggung sogeh banget napa? Napa? Sugih. Sugih. Nak Surabaya niku mesti ana wene. Nak sugih banget niku sugih. Nak ayu banget niku wayu. Nak ganteng banget niku nek cilik banget niku sampeyan ngece aku toh. Soalnya jan aku mau liwat kene ya ana sing muni, endi sing gak ketok cilik. Gek ngapunten, Sayyidah Khadijah itu sogehnya luar biasa. Kayanya luar biasa, sugih nemen, sugihne pol. Bahkan hartanya itu ditulis dicatat kisaran sekitar 600.000 awak. Kalau dikurskan rupiah itu sekitar 200 triliun. Duit 200 triliun nek digawe tuku es teh duit 200 triliun nek digawe tuku es teh wong sak Telogo Pucang iso-iso kebanjiran es teh. Jadi maksud kula niku es teh endi ngono lho maksudnya. Ora kula njaluk. Pun lanjut. Dan itu semua hartanya habis entek ludes gawe ngewangi dakwah Kanjeng Nabi. Damel ngerewangi dakwahipun Kanjeng Nabi. Setelah Kanjeng Nabi ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya, Kanjeng Nabi sedihnya bukan main, sedihnya luar biasa. Begitu juga dengan jenengan. Jenengan misalnya nggak ada keluarga, sing penggaweane mbelo jenengan, nek ono masalah dibelo, nek ono masalah dibantu. Kadang kan wonten tiyang kados ngeten kan wonten nggih Bu nggih. Ono wong iku nek ono wong kesusahan direwangi, ono duwe utang disauri. Dadi ngoten niku ono wong apik, terus wonge meninggal dunia. Sedih napa mboten? Sedih. Jenengan tingali, misalnya ono masjid, tenggene mriki masjidnya teng pundi? Mriku. Ono masjid, terus ono wong sing baik hati. Nek ono masalah, melu berjuang. Nek ono problem nopo-nopo, ikut berpartisipasi. Pokoknya penggaweane ngewangi musola, hartanya habis untuk masjid, digawe sodakoh gawe masjid. Manten-manten meninggal dunia, jenengan sedih napa mboten? Sedih. Begitupun Kanjeng Nabi ditinggal dua orang kesayangannya, meninggal dunia. Setelah itu Kanjeng Nabi sedihnya luar biasa. Akhirnya dihiburlah oleh Allah. Allah mengutus malaikat Jibril untuk menyusul Kanjeng Nabi melakukan perjalanan Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil Aqsa. Masjidil Haram niku tenggene Mekah, Masjidil Aqsa niku tenggene kok iso Madinah iku lho. Masjidil Aqsa niku tenggene Baitul Maqdis, nggih menika tenggene Palestina. Masjidil Haram niku tenggene Mekah. Kanjeng Nabi melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, langit pertama sampai langit ketujuh perjalanan Mi'raj sampai Sidratul Muntaha yang dimana Rasulullah mendapatkan perintah pertama kali sholat. Napa Bu? Pertama kali sholat niku turunnya ketika Isra Mi'raj. Lah napa karena ngapunten dibanding perintah-perintah yang lain, sholat niki penting. Allah menyuruh kita puasa niku lewat malaikat Jibril. Allah menyuruh perintah zakat niku lintang malaikat. Kok kursine muter-muter ibis. Nyepon kula lenggahi mawon. Amet nggih nyuwun sewu nggih.
Kula biasane ngadeg, rada riwa-riwi, ki mergo kursine muter-muter. Dadi kula lenggahi mawon. Allah memerintahkan puasa niku lewat malaikat Jibril, tapi Allah memerintahkan sholat niku langsung Kanjeng Nabi diutus moro, semerap moro. Oh, orang ngerti. Moro niku apa ya? Moro itu ya moro. Moro itu teko. Nah. Kanjeng Nabi diutus langsung datang menghadap Allah dan mendapatkan perintah sholat. Waktu itu belum 5 waktu. Berapa waktu? 50 waktu. Sholat pertama kali 50 waktu. Coba jenengan bayangno, jenengan sedina sewengi sholat ping 50. Sholat ping 50. Kira-kira sanggup napa mboten? Mboten, wong 5 ae kadang ninggal. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman ngono kadang sembahyang digandeng-gandeng, sholatnya digandeng-gandeng, usolli fardhu subhi wad duhri wal asri wal maghribi wal isya'i, Allahu akbar. Malaikatnya akhirnya nyatet wong gendeng. Ngono kadang sholatnya digandeng-gandeng, tenggene mriki wonten apa kata? Malah kadang masjidnya iku sepi. Lho nggih? Tenggene mriki masjidnya sepi napa rame? Sepi. Mosok ora tau rame blas. Nak riyo. Oh, nek riyo rame. Masya Allah. Nek sobo. Kula niku melas delok masjid wong Islam niku. Bangunane apik-apik, oh, bangunane sae-sae. Tapi ora ana jamaahe blas. Kathik sing ngadan tuwek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kadang wong tuwek mesake temen. Lho ngono ku nulungi jenengan kabeh sing nang kene lho. Saestu niku nulungi jenengan kabeh. Makane salat niku nek ditinggal termasuk dosa cilik napa dosa gede? Salat nek ditinggal niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Makane ojo sampai ninggal salat. Makane anak pertama kali yang ditanamkan ketika dia sudah menginjak balik, sing pertama kali ditanamkan kalih wong tuane napa? Salat. Salat le, salat nduk, tiyang mriki nek nimbali nduk napa nok? Hah? Nok. Nak Surabaya nduk. Nak mriki nok genduk denok. Iki jamaah apa ya? Nok salat. Nang salat. Nek wis balik ora salat pripun? Orang tuanya wajib memukul, tapi memukulnya dengan kasih sayang. Hukuman tetap diberikan, tapi lisan jenengan harus menunjukkan ibu kaya ngene iki mergo sayang, bapak kaya ngene iki mergo sayang. Nggih napa mboten? Ora kepengin keturunane mlebu neraka, ora kepengin keturunane oleh siksa. Nggih ngapunten, tapi kula yakin kalau ada keluarga, bapak atau ibu yang senantiasa menjaga sholatnya, insya Allah anaknya mesti katut melu njaga sholatnya. Soalnya anak niku mesti niru wong tuane, nggih Bu nggih? Enggak loh, jenengan tingali anak-anak yang sholatnya rajin, yang selalu menjaga sholatnya, ki mesti toko wong tuane yo nanemno kaya ngono. Nek jenengan ora tahu sembayang, anak bakal mikir, lah iya, wong ibuku lho ora sholat, bapakku yo ora sholat, yo ora popok, yo urep-urep wae. Yo biasa-biasa wae, anak lo bakalnya gampang ninggal sholat. Tapi kalau dari orang tua menanamkan anak kudu sholat, misal wong tuane sholat, ya Allah ibu iki wedi nek ninggal sholat, meneh nek oleh siksa piye? Bapak iki wedi, meneh nek gak sholat piye nek oleh siksa? Anake wedi. Sami kados ngeten. Anak ini ki loman, biasanya orang tuanya juga mengajarkan loman. Semerap loman. Loman itu dermawan. Nak basa wong Temanggung napa?
Ngameh. Ngaweh. Ngaweh napa blobo? Blobo. Orang tuanya mengajarkan blobo, anaknya mesti blobo. Siti akeh mesti nular teko wong tuane. Soalnya nopo, orang tua senantiasa mengingatkan, nak wong tuane blobo, anaknya nggak ada roti. Nang, iki ono roti, koncomu piro, koncoku ono 5, dibagi 5, seret, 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 weh no kancane. Niku wong tua blobo. Ono wong tua anaknya nggawa roti, nang rotimu piro, siji, weh singgak nora ono tunggale. Ayo ibu-ibu meriki ngoten apa mboten? Wonten apa kata? Roh aku wonge saiki nggae kudung kuning kok. Nggih, saestu. Nek ora gawe kudung kuning ya kudung pink. Nek ora kudung pink ya kudung coklat. Nek ora kudung coklat ya kudung ijo. Pokoknya wonge ora gawe kudung ireng. Nek gawe kudung ireng berarti wonge baik hati dan tidak sombong. Jare kudung ireng, selamat aku kudung ireng. Shallu ala Nabi Muhammad. Itu kan karena anaknya mendapatkan ajaran dari orang tuanya. Kenapa kok banyak sekali sifat-sifat yang berbeda antara manusia satu dengan yang lain? Wi biasane mergo lingkungan. Baleni mana? Penting. Wong karimu niting ya ora gelem. Ayo, kita bagi. Regu A, regu B, regu C. Ayo, regu A. Wah. Ayo, ya Allah muter maneh. Regu B, Apik iki regu B iki? Tepuk tangan, tepuk tangan. Kula tak nang regu C nggih, mesake iki ayo. Ayo regu C, Regu C ketolong iki, sing kono tuwa-tuwa. Rapopo, sing penting tetap semangat. Lingkungan itu penting. Kenapa penting? Karena lingkungan itu mempengaruhi. Kaping telu wong kang soleh kumpul. Lan apa kok dikengen kumpul kali wong soleh? Yo ben katut soleh. Ben kecipratan soleh. Do you understand? Tuh, nek kula tanglet ngoten jawabannya yes. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tonggone, mau pengajian oleh apa? Yes. Lah ning umi mau muni apa? Yes. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula yakin sedaya lak mboten kepengin toh keturunane niki ora apik. Kabeh wong kepengin keturunan apik. Wong nek keturunane apik, wong tua lho seneng. Orang tua lho seneng, anak-anake apik kabeh. Tapi nek anak-anake ora apik, wong tua susah. Soale napa? Wong tua niku susah, iso dadi susah gara-gara anake ora ngebekti nanggone wong tuane. Napa malih lare-lare sakniki nek ngomong karo wong tuane nyentak-nyentak. Senengane marah-marah. Nek nyuwun napa-napa kudu keturutan, nggih napa mboten? Wong tuwa kaya-kaya kudu ngladeni anake, duduk anake sing hormat nanggone wong tuwane. Ngapunten nek anak apik jenengan sedo meninggal dunia, jenengan iki kabeh lah pasti mati to nggih? Kabeh iki pasti mati. Regu A mati, regu B mati, regu C mati, kula keri-keri. Kabeh iki pasti mati, tapi nek anak solih-solihah jenengan mati jam 7, anak jam 9 wis padha teko kabeh ndonga, nangis. Ya Allah, ampuni dosa ibu-ibu, ampuni dosa ibu saya, ampuni dosa-dosa bapak saya, ampuni segala dosa yang pernah dilakukan. Niku nek anak apik. Tapi nek anak elek, jenengan mati jam 7, jam 9, anak-anak wis padha tukaran rebutan warisan. Nggih napa mboten? Gak titik. Tiang-tiang tukaran gara-gara rebutan warisan. Mung gara-gara tanah beda sak meter ae lho tukaran ra karo-karuan. Teng mriki wonten apa kata? Wonge gawe kodhong apa? Aja muni ireng, mau janjiane kuning. Tidak muni ireng.
Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya wong tua ojo sampai keliru oleh ngajari anak. Sing pertama ilmu agamane. Dani susahe wong tua. Lamun wong tua keliru mim. Lah pripun niki sampun apa lanjut? Nggih jenengan melu nggih. Ayo kalih madosi nadae nggih. Ayo. Lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal getun burine. Lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal getun burine. Wong tua loro kondur ing ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Sekedap mengke pas sholawatan ojo menengae nggih. Tumut sholawatan nggih. Padang bulan wa maulana Muhammad Allahumma sholli wa sallim karena tidak tepuk tangan. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Sing tepuk tangane telat ya ora. Make jane pas pokoknya pas kula nyanyi mantun make langsung tepuk tangan nggih. Genapi. Mau tepuk tangan sih, coba tepuk tangan. Alhamdulillah. Lah kene kok ngowo ae. Meneng kabeh, regukan tepuk tangan. Alah ora kompak.
Ki beda delok regube tepuk tangan. Oh. Coba regu A. Wah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mas operator mic, volume boleh tambah mboten? Tambah lagi nggih. Nggih. Rada ngoyo. Loh, mboten tambah titik malih. Lagi. Enak asline sone punan. Cek. Nah, shallu ala Nabi Muhammad. Dados kepingin anak-anak solih soliha, kepingin anake dadi qurrata ayun, kepingin dadi pepaese meripat, dilihat menyenangkan. Anak sing pertama kudu disangoni ilmu agama. Tenggene mriki wonten TPQ napa mboten? Wonten. Nek saged anake kudu iso maca Al-Qur'an. Bu, wong mati mek butuh donga. Nggih. Wong mati lho butuh donga. Lah nek anak-anak kula jenengan mboten saged maos Al-Qur'an, piye nek arep ndongakno wong tuane? Lah nek putra-putri kula jenengan iki mboten saged maca Al-Qur'an wae, donga-donga ora iso, Al-Qur'an ora iso maca, pripun kate ndongakne jenengan? Mosok ape disetelno YouTube? Kan gak mungkin. Wong mati niku mek butuh donga, sampai wonten salah setunggal cerita. Dados ada niki pripun? Tasik kuat nggih? Ora masalah niki panas-panas ora masalah. Aman. Wonten salah setunggal cerita. Ada seorang ibu. Jadi ono ibu niki ditinggal meninggal oleh putrinya. Ditinggal mati karo anake. Terus ibuke niki wau kangen niku rindu kalih anake. Akhirnya nopo? Ibuke niki wau sowan tenggene tiang alim. Yang diyakini alim pada di daerah itu. Nggih menika asmanipun Imam Hasan. Sinten Bu? Imam Hasan. Sowanlah ibu niki wau tenggene Imam Hasan. Assalamualaikum. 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 Kok muni salam ora dijawab? Assalamualaikum. Imam Hasan kula badhe wadul, kula badhe sanjang. Sanjang napa, Bu? Kula niki sampun ditinggal sedo kalih putrine kula. Saya sudah ditinggal meninggal kalih putri saya. Saya kangen dengan anak saya. Saya pengen bertemu dengan anak saya. Imam Hasan bingung. Lah maksudnya bertemu piye to, Bu? Nggih kula kepengin ketemu kalih anake kula. Maksudnya pripun? Nggih kula kepengin ngipi. Kepengin ketemu ning gone ngipi. Imam Hasan ngomong, "Walah, ning gone ngipi. Ya wis, ayo coba ngeten. Ibu, jenengan sholat Isya. Setelah sholat Isya, jenengan sholat 2 rakaat, bebas sholat apa saja. Setelah itu jenengan kirim Fatihah untuk putrinya. Setelah itu baca sholawat sampai jenengan keturun." Semrap keturun nggih. Keturun itu ketiduran, ketileman. Sampai jenengan ketileman, dipraktekno kali ibuke gak lido, dilala ibuke niki ngipi temen, ngipi ketemu anake, kepanggih tenggene ngipi, tapi di dalam mimpi anake niki wis gak rupa. Maksudnya nopo? Kondisinya itu sudah mengenaskan, kakinya dipasung, tangannya diborgol, badannya tercabik badannya tercabik-cabik, tersayat-sayat, awake wis ora karu-karuan mergo disiksa oleh siksa kubur. Akhirnya nopo? Ibuke nangis. Aku ket mau ora ngombe, tak ngombe dhisik. Dengan menggunakan sedekah. Lah pripun niku? Jenengan kempalaken anak yatim, kempalaken fakir miskin, anak yatim piatu, samen paringi duit, minta doa kepada mereka untuk mendoakan anaknya jenengan. Akhirnya nopo? Dikumpulne anak-anak yatim terus disantuni kali ibu niki wau. Biasanya kan wonten tradisi anak yatim kita tenggene wulan Muharram, nggih Bu. Wulan Oh, beda. Nek kula ngeten, nek kula Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir ngoten. Nek jenengan mboten. Oh, suro, Saban.
ora apa-apa. Nek kula ora level kaya ngono iku. Pun lajeng. Anak yatim disodakoi, setelah itu minta doakan, tolong dungakno anakku ya, tolong dungakno anakku mugi-mugi amal ibadahnya diterima. Iki dungakno anakku muga-muga terbebas dari siksa kubur. Akhirnya nopo? Akhirnya kabeh padha ndungakno, mantun ngoten ternyata putri dari ibu ini tadi memang benar-benar terbebas dari siksa kubur. Taunya dari mana? Ngertose saking pundi sing mimpi sanes ibuke. Sing mimpi sinten? Imam Hasan. Imam Hasan iki dadak mimpi ketemu wong wadon Iu, dadi nang panggon putih niku ana wong wedok longgo ning aku. Loh, jenengan mboten ingat tak kali kula. Kula niki anaknya ibu sing wadul tenggene jenengan niku lho. Loh, nggih, tapi kok tidak sama dengan yang diceritakan ibu sampean? Ibu sampean bercerita kalau sampean itu kakinya dipasung, tangannya diborgol, badannya disiksa, berdarah-darah. Tapi kok ning kene sampean enak, duduk di atas singgasana, leha-leha, leyeh-leyeh, lagi santai kawan. Kok enak sampean ning kono? Nggih, kula enak soale saya telah dikirim oleh ibu saya doa. Berarti wong mati mek boto dungo. Do you understand? Dia menjawab di sini ribuan orang podo royoan Fatihah. Biasanya nak jenengan kirim Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi niku sampai ahli kubur sedoyo niku wong podo royoan, tapi kula mboten royoan. Kulo dikirim secara khusus oleh ibu saya, dikirim melalui doa-doa anak-anak yatim, doa-doa orang fakir miskin yang dikirimkan khusus untuk saya. Akhirnya saya terbebas dari siksa kubur. Lah ngoten niku damel contoh. Maksudnya nopo? Wong mati mek butuh donga. Aja gupo babakan masalah donya. Anake dididik awakmu sekolah sing pinter, sing penting gajimu gede, sing penting kok iso ngekek ibu. Kan biasanya ngoten. Monggo angsal. Tapi bahagia bukan hanya di dunia, tapi juga di akhirat. Alangkah senangnya sampean kerja sing temen, sekolah sing temen, kerja sing bagus, mengko duwite akeh, tapi ojo lali ngaji. Ojo lali iso maca Al-Qur'an le. Ojo lali iso maca Al-Qur'an nang soale nopo anak gak soli-solihani kunyusahno wong tuane. Dan ini sudah tertera di dalam Al-Quran. Anak bisa jadi musuhnya orang tua. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Jenengan ternyata benjing takdire mlebu swarga. Ternyata anak gak terima. Wa qalu rabbana do Gusti, kok bisa ibu saya masuk surga? Kok bisa ayah saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Sedangkan saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak pernah mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang muslim, tapi saya disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Iki lha kok ngowo kabeh iki. Ki wajahe ngene kabeh. Jenengan lo takdire mlebu swarga, tapi anak gak terima. Kok bisa orang tua saya di surga, saya di neraka? Gak bisa ya Allah, saya masuk neraka karena orang tua saya bawa orang tua saya ke neraka. Jenengan ditarik mlebu neraka gara-gara sopo? Gara-gara anak gara-gara anak yang jenengan iku lho iso nggawa ning gone neraka, tapi anak juga bisa menjadi qurrata ayun. Pepaes yang meripat, semerap basa pepaes. Oh, mboten semerap. Pepaes itu iya pepaes. Perhiasan.
Pepaes itu apa ya? Kayak misalnya nak wong wedok, nak ate nikah niku dipaesi rumiyin. Ngoten niku lho. Nah. Macaki. Tenggene mriki ngapak napa mboten? Oh, mboten nggih. Soalnya kula niki mantun saking daerah sing ngapak. Jadi maksudnya adaptasi bahasa meleh kan kadang ora paham. Nak kula Surabaya mboten ngapak. Nek ngapak kan biasane diakhiri a ngoten sapa apa. Nek Surabaya kula diakhiri o opo sopo ngoten to nggih. Nak mriki an apa o? Oh, ha, dadi nek cara basa ngapak sapa, nek kene sopo, nek kono apa kene apa, nek kono camat kene kecomot. Shallu ala Nabi Muhammad. Anak kudu disangoni ilmu agama. Bu, dah niyo senenge, dah niyo bahagianya. Wong tua nek anake apik. Jenengan nek anak masih ora akeh-akeh, misale anake telu, terus jenengan wis tuwa, wis berumur, terus derek tanglet tenggene anak-anake. Nak, ibu melu sapa nak? Anak telu niki lho royokan. Anak pertama ngomong, "Bu, tumut kula mawon. Kula niki anak pertama." Wis pasti tanggung jawab, wis pasti saged tanggung jawab tenggene panjenengan. Anak terakhir ora terima. Bu, kula niki anak terakhir, ora tahu ngabekti ning gene wong tua, jenengan tumut kula mawon. Jare anak kedua, Bu, omah kula gede. Jenengan nak tumut kula, insyaallah uripe penak. Mengko nak butuh napa-napa, kula sing bagian menyediakan. Anak telu royokan kabeh. Tapi jenengan anak-anak gak soli-soliha, masih anak akeh bakal nyusahno wong tuane. Anake songo ditakoni karo ibuke, "Ibu melu sapa?" Meneng kabeh. Ana siji ngomong, kate gak enak pisan ngomonge, Bu, wong anak songo kok bingung kate melu sapa? Sampean milih kepengin melu sapa? Pokoke aja melu aku." Ayo nggih napa mboten? Anak sakniki lho gak arep karo wong tuane. Wong tua biyen oleh anak loro, wong tua nek anake loro, ibu-ibu nek putrane jenengan sakit, sampai nangis-nangis nggih Bu nggih. Ya Allah, anak watuk niku lho nangis. Ya Allah, anakku watuk awake panas sampai nangis-nangis digawa ning gone dokter, ra duwe duit, sampai dibelani utang. Tapi sakniki anak wong tua loro, boro-boro meriksakno, wong tuane watuk ae lho ora oleh. Bapakne watuk. Anake muni, "Pak, ojo watuk, Pak." Lah lapo, Nok? Bapak kok oleh-oleh watuk? Ini berisik. Semerap berisik. Nak basa mriki berisik napa? Geriseni. Nak mriki napa? Bunyek. Bunyek. Pakai apa? Oh, buteki. Ojo batuk, Pak. Ojo batuk. Buteki. Buneki berisik, ojo kate watuk. Ana kanca-kancaku nang jaba. Lah terus piye nek kebelet watuk piye? Nek kudu watuk piye? Diempet. Ditahan, diempet. Lah piye wis dicoba dhisik kono. Akhire bapake watuk diempet. Dukur dimpet nisor pret. Ngono ku mergo anake ora ngabekti ning gone wong tuwa, anake wani nang gone wong tuwa. Naudzubillahi min. Kalau anak bisa menjadi qurrata ayun, dia akan berusaha menyenangkan kedua orang tuanya. Meskipun kondisinya susah, meskipun kondisinya ra duwe duit, tapi nek ngerti agama, iki wong tuaku, biyen ngurusi aku kawe cilik sampai saiki. Arek sakniki lho jawabane pinter, Bu. Ana wong tuane muni, "He, aku iki sing ngurus sampean, kecilik sampai gede, aku sing nglairno sampean." Arek saiki lho jawabane pinter. Jawabane napa? Sopo sing njaluk? Aku ora njaluk dilairno, aku ora njaluk diramut. Arek sakniki lho jawabane kados ngoten. Naudzubillahi min.
Makanya pentingnya anak-anak duwe ilmu agama. Makanya nyuwun sewu Bu, nek gadah anak ora mung mergo ora bukan hanya diperhatikan orang tuanya saja, tapi juga lingkungannya. Lingkungan pertemanannya, lingkungan dia sehari-hari ditingali, dilihat. Karena apa? Bagaimanapun juga lingkungan itu mempengaruhi. Nggih napa mboten? Anil mar'ila tas'al wasal angkorinihi fa innal korina bil mukorini tadi. Jok takon sangka wonge deloken kumpulane, sebab wong bakal katut marang sing dikumpuli. Kumpul wong dodol minyak wangi katut melu mambu. Kumpul wong dodol terasi katut melu mambu. Kumpul wong senengane selonjor. Insya Allah ya katut melu selonjor. Lah niku wau pas kula ndugi sing selonjor ya mek siji. Saiki kabeh selonjor. Kumpul wong senengane medongkrong. Ya elu medongkrong kabeh. Kumpul wong senengane angop. Napa malih kula ning ndukur kene, ketok kabeh Bu, sebelah kono. Ngono ya nulari kancane, nulari kumpulane, makane golek kumpulan kudu ati. Kumpulan itu mempengaruhi. Kula kali jenengan itu saling mempengaruhi Bu. Kalau tidak percaya, kula sering menggunakan ilustrasi ini. Monggo sekarang tangannya diangkat semua. Kabeh, sing angkat tangannya tak dungakno iso ziarah Mekah Madinah. Kabeh. Sampun diangkat sedaya? Jenengan lihat tangan saya nggih? Sekarang coba digerakkan pelan-pelan. Pelan. Pergerakannya bukan gini, tapi gini memutar. Pelan. Lebih cepet. Saiki dalan nang janggote, janggut. Kula ngomong napa? Janggut lah penyekel batuk kabeh. Wong kula ngomong janggut kok. Bu, terbukti hidup itu saling mempengaruhi. Terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Jenengan muni tenggene anake salat nak, ngaji nak, tapi ibuke nyekel. Anake budal napa mboten? Bapake ngomong jamaah nang masjid, tapi bapake nyekel. Anake budal napa mboten? Diajak, diwai contoh. Jadi anak itu butuh action. Ojo mau ngomong tok, ojo mau muni tok. Salat kono nak. Ayo, ojo sampai ninggal salat. Ayo sing cinta karo Al-Qur'an. Ngomong cinta tapi lali maca Al-Qur'an. Ayo kula tangleti, sedina sewengi jenengan maca Al-Qur'an ping pira? Ayo ping pira? Blas. Astaghfirullahal-azim. Subhanallah. Masya Allah, afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampai reken aku mayat ditahlili. Itulah pentingnya nggak ada putra putri solihah. Caranya bentuklah lingkungannya. Ayo nak cinta karo Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an ora tahu diwaca. Wong nek muni cinta, iku nang ndi eling Bu. Jenengan delok wong lanang nek lagi jatuh cinta ambek wong wedok, mesti lak dieling-eling jenenge wong wedoke terus. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu. Astagfirullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake solihah kabeh. Amin Allahumma
Lanjut ke perjalanan Isra Mi'raj. Setelah itu Rasulullah mendapatkan perintah nggih menika perintah salat yang awalnya 50 waktu mantun ngoten sampai dinego-nego sampai dadi mung 5. Setelah itu setelah melakukan perjalanan Isra Mi'raj yang hanya ditempuh dalam waktu tempo iki koyoke kacamatae banser iki larang iku. Mempesona ser banser. Brengose iku lho. Pun lajeng-lajeng salu ala Nabi Muhammad. Lajeng. Perjalanan ini hanya ditempuh dalam waktu tempo 1 malam tok. Sak wengi. Ayo mukarimu tok, ayo. Sak wengi. Regu A. Sak wengi. Regu B. Sak wengi. Mantep iki. Regu C. Sak wengi. Ya sakno kan regu C. Sallu ala Nabi Muhammad. Ditempuh hanya dalam waktu 1 malam saja menggunakan buruk. Buruk niku kecepatannya dikisar seperti kecepatan kilat. Biasanya jenengan ningali kilat kaya cepet celeret ngoten niku. Nggo kaya buruk ngoten niku. Cepet celeret ngoten mau. Mung sak wengi tok. Setelah itu Rasulullah nyampe rumah lagi niku tenger-tenger bingung sampai ditangleti kali tiang. Assalamualaikum. Kenapa ya Rasulullah? Rasulullah bingung menjelaskan. Mantun ngoten ana wong iseng. Hei Muhammad, kamu kenapa terlihat termenung di situ? Kula bingung. Saya ini telah melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah itu dari langit pertama ke langit ke-7 Sidratul Muntaha yang dimana saya mendapatkan perintah sholat. Diguyu karo wong kafir. Mantun ngoten akhirnya nopo? Wonge iseng ngomong tenggene Kanjeng Nabi. Muhammad, apakah kamu tidak mau menceritakan ini ke orang-orang? Engko tak kumpulna wong sampean cerita. Kanjeng Nabi mboten gadah suudon kalih tiyang. Akhirnya nggih mawon. Nggih mboten napa-napa. Akhirnya dikumpulno kabeh wong sak desa. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki Muhammad badhe sanjang. Matur ngoten Kanjeng Nabi sanjang. Saya telah melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah itu saya mendapatkan perintah sholat. Saya diutus oleh Allah untuk memberi pengetahuan bahwa kula jenengan iki angsal perintah saking Allah dikengken sholat. Kabeh wong kafir padha guyu kabeh. Ora percaya karo Kanjeng Nabi. Sampai maju wong sing jenenge Abu Bakar. Sahabat terdekatnya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu punya 4 sahabat terdekat. Semerap nggih? Siapa saja? Abu Bakar, ono papat, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin. Nah, wes gampangane ngeten. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wes gampang. Sahabatnya Kanjeng Nabi sing asmanipun Abu Bakar, ora terima. Kanjeng Nabi ora dipercayani kali wong kafir kabeh. Sedangkan Kanjeng Nabi itu orang yang terkenal jujur, amanah, ora tau mbujuki. Abu Bakar ngamuk tenggene wong kafir. Sampean kok iso ora percaya karo Kanjeng Nabi, sedangkan selama ini Kanjeng Nabi ora tau mbujuki. Akhirnya nopo? Dikumpulkan orang-orang kafir. Nyopo Bu? Kaget ya Allah. Ngapunten nggih, sengaja kula. Lagi kula ningali wajah jenengan. Dadi Bu, ngaji model kaya napa wae. Masih di model kados kepripun mawon. Jenenge setan. Ana wong ngomongno keapian niku ora seneng. Setan niku mesti ana wae. Setan niku modele akeh. Ana setan jenenge setan bokong.
Lah kok iso diarani setan bokong? Jenengan wayahe pengajian kaya ngene, bokonge mesti ora mancep-cep. Mesti miring kanan, miring kiri. Ana setan iku jenenge setan ngantuk. Nembe ngrungokno keapian, ngantuk. Nembe dijak ngomong kesaenan, ngantuk. Lah niki sampun ngantuk napa dereng? Sampun napa lanjut? Sampai jam pinten? Jam pinten? Saestu. Jenengan panas lho teng ngene mriki lho. Kula saaken temen kalian jenengan kula. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun lanjut. Setelah itu Abu Bakar mengumpulkan orang-orang kafir yang sudah petinggi-petinggi, pejabat-pejabat sing sampun nate tenggene Baitul Maqdis, yang sudah pernah datang ke Palestina. Terus mantur ngoten, Abu Bakar ngomong, wahai orang-orang yang pernah ke Baitul Maqdis, jenengan kan pernah ke Palestina, pasti sudah tahu bagaimana kondisi di sana. Pasti sudah tahu bagaimana pasar-pasar di sana. Pasti sudah tahu jalanan di sana bagaimana. Tolong dengarkan Nabi Muhammad bercerita, setelah itu samakan kira-kira benar atau tidak kondisinya begitu di sana. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita, dumadaan kondisine podo, berarti terbukti Kanjeng Nabi ora tahu mbujui, ora tahu ngapusi. Nak basa wong Temanggung ngapusi napa? Oh, dadi kula ana basa mbujui, ngapusi, goroi, nempeli, doboli, oh. Mbujui, ngapusi, goroi, doboli. Ngapusi aku ya. Saestu ta basane doboli. Gombosi. Dobosi. Ngapusi, goroi, dobosi. Pokoke ngomongin mbujui kabeh. Sih coba kula nderek tanglet. Jenengan iki kadang-kadang nate mbujui napa mboten? Mbujuine mbujui elek apa apik? Padahal mbujui niku termasuk dosa gede, Bu. Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Ada beberapa dosa besar. Yang pertama, nopo? Al isyraku billah, syirik. Yang kedua, wa uququl walidain, wani nanggone wong tua. Yang ketiga, nopo niku wa qaulaz zur, ngomong berbohong. Ternyata ngomong berbohong niku termasuk dosa gede. Berarti mbujui, ngapusi, dobosi, dosa cilik napa dosa gede? Kula paringi contoh. Jenengan misale ning omah leyeh-leyeh, terus mantun ngoten wonten anake mlebet teng ngene griya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Bu, niki Bu, kula paringi yatra 100 juta. Terus jenengan muni, alhamdulillah, ini gawe ibu to nak, duit 100 juta. Nggih, damel ibu sedaya. Lah sampean oleh duit iki teko ndi? Nyolong, Bu. Napa Bu? Nyolong niku halal napa haram? Tapi ning tangan ana duit 100 juta piye? Ning tangan ana duit 100 juta. Terus anaknya takon, halal napa haram, Bu? Akhirnya ibu yang jawab, asline nyolong iku haram nak, tapi nek oleh akeh yo gak popo. Iku jenenge ngapusi, iku jenenge goroi, dobo. Nek jenengan ae mbujukan, anak-anake yo katut melu mbujukan. Soalnya nopo, hidup saling mempengaruhi, kita dipengaruhi oleh lingkungan kita, makanya golek kumpulan sing api-api, jenengan kudu ngewehi contoh sing api, ben putra putrine yang api. Jenengan delok anak-anak sing sae-sae, wakdal sore-sore, dekne wis adus, budal ning gone TPQ, ape nang ndi nok? Budal ngaji Bu, wajahnya cantik, kelambine apik, akhlake baik. Seneng apa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu,
Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik. Semerap lagu niki napa mboten? Semerap nggih, pakai sarang nggih. Yuk, bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik. Sholawatan monggo. Sholli wa sallim daiman ala mada sholli iman ala mada wal ali bima qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik. Sholli iman ala ahmada sholli iman ala ahmada wal ali bima wal ali wal ashab lelo lelo lengko anak lanang nan terjago cilik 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 ngaji besok gede dadi wong agung. Lelo lelo lengko anak lanang nan terjago cilik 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 ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik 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 ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik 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 ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli iman ala mada sholli iman ala ahmada wal ali bima wal ali wal ashab bima qad wahada. Alah. Is kasep. Kejane ngeten, bimangko dewahada langsung. Mah. Baleni apa?
Mangke jane mangke niki kan reve kurang siji, mangke kurang ngerev pisan terus bi mangko dua hata mangke langsung nggih. Tenan, janji? Tenan lho nggih. Sapinten wau nadai lali aku. Becek-becek ketite anak wadon resik-resik cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji becek-becek ketite anak wadon resik-resik cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa sallim daiman Allahumma sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi man qad wahada Leh ngapa kok atik Gimana yang di belakang lanjut? Muka-muka pertemuan kita siang hari ini dadekno manfaat. Intine nopo? Sebenarnya perjalanan Isra Mi'raj ini mengingatkan bahwa kula jenengan niki memperingati ulang tahunnya sholat. Perintah sholat pertama kali niku pas wekdal Isra Mi'raj. Mari ngono nyambung ning gone anake. Anak nek gak sholat, pancen kalau kita mau bertaubat, awak dhewe nek kate dadi wong apik, sing pertama kali ditangani nopo? Sholat. Yang pertama kali di permulaan dari segala hal kebaikan nopo? Sholat. Nak sholatnya tepat waktu, insya Allah seduoyo itu mau tepat waktu. Makanya sholat. Pokoknya sholat niku aja ditinggal, syukur-syukur jenengan tambahi istiqomah liyane. Napa niku sholat sunnah, nek dalu tangi. Ibu-ibu nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih, alhamdulillah. Lapo? Nguyuh. Lah terus mari nguyuh nyapa? Turu maneh. Berarti wong Temanggung iki ora ana tradisi cewek nggih. Napa nek basa aluse cewek napa? Paringi dalan paring. Kayak dalan ki kembaranku liwat iki. Nggih, monggo. Nggih, monggo ya Allah ayune ya. Kaya aku lho. Kenapa saya kok gak terima ngono itu? Sallu ala Nabi Muhammad. Dados pengen anak-anak solihah yang pertama harus diperhatikan sholatnya. Setelah sholatnya, apalagi ilmu agamanya. Saya sering mencontohkan dengan sebuah contoh wedang jahe. Semerap wedang jahe nggih Bu nggih? Wedang jahe niku niki mawon. Anggap saja ini wedang jahe. Kan wedang jahe ini ora ono. ST ora ono. Ora, aku ora njaluk. Mung sanjang. Anggap saja ini wedang jahe. Anggap ini wedang jahe. Agar menjadi racikan jahe yang pas, ada 3 komponen yang harus dicampur. Air, gula, jahe. Nah ora ana gulane, ora ana banyune, niku jenenge duduk wedang jahe, tapi jahe tok.
ora ana jaene, ora ana gulane, niku jenenge banyu putih tok. Nek ora ana jaene, ora ana banyu putih, niku jenenge gula tok. Lah nek ora ana apa-apane ya ora ana wedang jaene. Untuk menjadi anak-anak yang sampeyan iki lapo sih koyo esensi karo aku. Untuk menjadi racikan jahe yang pas, caranya bagaimana? Ada gula, ada jahe, ada air putih. Setelah itu dia bisa menjadi racikan wedang jahe yang pas. Sama seperti anak soli soliha. Anak soli soliha agar menjadi racikan pas, apa ya cukup Al-Quran tok? Boten. Ono fikih, ono akidah, ono akhlak. Jadi lari-lari iso dadi api. Saged maca Al-Quran tapi orang ngerti hukum. Ngerti hukum tapi ora iso maca Al-Quran. Dadi ini lengkap napa mboten? Mboten. Mugi-mugi barokah acara dalu menika anak-anake tambah apik kabeh. Jenengan sing bagian nyontoi, coba orang tua dibahagiakan, dicari senengane apa? Bapak didelok, oh bapak iki koyo aneh seneng karo rawon. Tumbasno rawon. Ora usah ngenteni loro. Wayahe loro nembe ditawani. Bapak arep rawon. Alah, kasep. Ini apa napa basane niki? Ini loh, mulut. Mriki napa? Mulut. Basa Jawane. Kok iso cangkem iki lho. Kasar ancen basane wong Temanggung niki. Wis kula ndamel basa Surabaya ae, conger. Ya wis kasep jenengan nek numbasno rawon pas wekdal bapake sakit, wis kasep, wis telat. Napa lidahe wis ora penak, soale wong loro niku mangan apa-apa ya ora penak. Bapak senengane duren, tumbasne duren. Bapak senengane napa? Jenengan tumbasaken. Ibu niki senengane napa? Oh, ibu iki senengane kalung gede. Ya tukokno kalung gede. Ora emas, ora apa-apa, sing penting gede. Wong ancen nyuwune gede. Ora emas ora apa-apa, sing penting kalung gede. Intine napa? Sebagai orang tua berusaha membahagiakan orang tuanya. Wong tuane jenengan sedo, anak dikenalno. Nak, iki kuburane Mbah. Wong mati boto donga. Ayo dikirimi donga. Suatu saat jenengan meninggal dunia tanpa diajari, anak sudah otomatis kirim doa. Kenapa? Karena dari kecil sudah diajari untuk mendoakan mbahnya. Nah, tiang mriki nimbali mbah nopo? Mbah Kong. Gayane nenek kakek. Oh, ngapunten, anak-anak mriki nek nimbali ibuke napa sih? Yo mama ora apa-apa. Mama kemana? Tandur. Ora apa-apa, mboten napa-napa. Mas yo mama, papa, ibuke nek nimbali garwane jangan langsung namanya. Itu enggak boleh. Harus ada panggilan kesayangan. Mas. Aa. Aa kemana? Ke kamar mandi? Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Sing penting ada panggilan kesayangan. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anak soleh-solehah kabeh, anak-anak apik kabeh, anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun, pepaese meripat, perhiasannya mata, yang bisa mendoakan kedua orang tuanya. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten, awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sedurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang.
Sing tenggene mriki sampai mantun doa, kula dongakne rezekine tambah lancar. Rezekine tambah kathah. Umure barokah, tambah sugih, saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, pasti wonten bahasa-bahasane kula sing kirang pas, kirang sopan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.